halo konco-konco utawa warganing kota Semarang, Jawa Tengah. Iki aku melaku-melaku ning daerah endi? Sopo sing ngerti daerah iki? Tebak ayo, daerah endi iki? Nah, iki sing kuapalik wedene kaya ngene. Uwake wong mancing, ombake ombak ambek sing kaya ngene laute jembar. Sopo sing ngerti? Engko simak videoku sampai rampung yo. Ojo lali sampai di subscribe bareng, like utawa di komen. Ben videoku tambah maju, tambah sukses. Ben du ngerti daerah-daerah Jawa Tengah tentu nih. Matur suwun. Simak videoku sampai rampung ya. Oke. Halo guys, sore ini aku melaku-melaku lho ning pelabuhan Tanjung Emas. Ono sing ngerti ora pelabuhan Tanjung Emas kuwi ning endi? Ayo, pelabuhan Tanjung Emas iku sebuah pelabuhan teng Semarang, Jawa Tengah. Pelabuhan Tanjung Emas dikelola oleh PT Pelabuhan Indonesia ketelu sejak tahun 1985. Nah, pelabuhan iki merupakan siji-sijine pelabuhan teng kota Semarang. Pelabuhan iki akeh iwak-iwake lho, dadi nek sampean mriki iso mancing-mancing utawa iso ndelok kapal gedene sakono. Nah, iki enek salah siji aktivitas angger sore warga pelabuhan niku senengane renang utawa keceh teng pelabuhan iki. Niki wargane anak-anak, nah, anak cilik-cilik ning pelabuhan niku senengane angger sore dolanan ning banyu utawa keceh. Lah nek sampeyan mriki niku saged bisa renang ping mriki, niku pun gratis total.
Lah kuwi sing tak videoke aktivitas sore hari ning Tanjung Mas Kota Semarang. Lah untuk wargane Kota Semarang ojo sampe lali ya, mampir ning kene ning Tanjung Mas Kota Semarang. Mergone ning kene apik nganggo santai nek sore hari ndelok kapal gede, perahu cilik, ndelok lautan banyune sing ombak-ambik. Dan untuk luar kota, ojo sampai lali ya, mampir ning Kota Semarang, tentu ning Tanjung Mas Kota Semarang. Salam ge, saking kulo Edpra Semarang, matur suwun sedanten nganggo Kota Semarang. Bye bye.